ngopi neh guys, ngopi kayak Andre ning kono iki karo tuku jagung iki mau. Ini lho Andre tinggi ini masih lho enggak upon hop nanti maam jagungnya mau munyer Andre mau kae petane ra dodol ning ndi ya paling njaluk nomor HP-ne wonge ndi kopine warna apa? Kok duwe cat wesi? Mam jagung godhog iki, guys. Ruame kayak nek pasar malam sisih kono. Kamu gak numpak sepur, Dre? Enggak. Kak? Ruame lho. Jagungnya manis iki. Ganti mam toh. Jagung manis. Ya. Blok guys. Mantap. Lah awakmu pas ning ndi lan? Ya apa to? Lah nyapa kowe bar magrib ning buritan barang? Piye suarane? Piye muni piye wonge? Nangis apa guyu? Iya. Iya. Ben ngocen kowe. Nyeluk ini Andre ngono. Lah piye? Wani? Wani apa ora? Wani. Lah kok paling mlayu nek suara. Moto ibu alu. Ibu malah ra iso mlaku pisan engko malah. Mlaku no rasah mlayu, lunyu-lunyu ae. Mbah lunyu pisan, mbah lunyu. Pemalan lampune ngono. Ayo nek pasar malam. Kamu wis tiba mau. Mlayu mau. Lah paling wedi pate nuyane ya. Iya ta? Santai. Nggih. Kopi susu kabeh itu Mas satu. Makasih. Jangan jombe kopi Lendre. Kopi susu, Pak Su ya kopi susu. Camilane jagung. Terus kowe muni piye? Kamu situ tok. Belanja. Ambil gram barang emang. Iya. Jagung loncekan. Jagung. Tak kira kowe mesti pas ning mburi enek suara wedok karo dijawil. Gak dijawil? Suarane nangis apa guyu kan? Alon lho. Muni piye ta wonge? Ngono piye to orang genah. Buanter tapi genah. Iya. Yang biru ya yang biru, yang pindho. Lah mu kok ora wing pindho ya? Kamu tiba nah? Ora sah mlayu ngono kuwi.
Lah wong ngene piye? Ngapusi kan do ngedeni ndre. Iya. Ning ndi to? Sumur. Menang ngomong. Ngomong piye? Kok do ngedeni? Ngono tok. Ya wae mek awis suara apa lho jane. Kupingmu krungon-krungonanen paling. Ayo ngadan. Bawin. Sebenarnya apa tuh kana? Tapi seko wonge. Ayo mbahwin nang lawang lho paling. Aku apa bawin apa? Sama nunggu. Ya pawon kae. Kok do ngedeni lendre. Ngarai wong wedi ae. Konokne piye to? Enggak ndi wae gini lho. Aja mbak sendeni nah wedi kok. Sing ono niku. Bae. Tapi ada film di pateni. Cerita Jawa nih guys. Nang diombe kopine. Nasi gelagak apa panas? Ini bakulan apa tuh Andre? Payung. Payung kan lho dodolan apa? Payung? Ya kan sampean kok ngene. Oh sing tak kangen mlaku ya ta? Memang ngono adoan. Digoreng sik to? Tahu kocek, tahu genjrot, nek lumpia. Iki Mas wangi. Tak tinggal di kono kok sampean terne iki. Nggih. Udang rambutan. Udang rambutan aku pesen. Nanti malam Dre. Kopi ini lah adem lho. Wis ngene iki guys cangkruk. Niki wis muarem wisan iki bos lanang iki. Timbang ning omah. Ya ini paling ya wis turu. Ngopi ning jaba penak ya Ndre ya. Seneng. Iki kok mau acara. Kalau guys ruame guys ning kono akeh lampu-lampune. Tapi kimu mari udan lapangane rada jemek emang. Kayak bene sepure kayak be mlaku. Aku tak numpak sepur ya tenan kene. Lho nyapa masa kontake tak gawa kok iso balik be mlaku. Ya numpak liwat kono tapi engko dada-dada Mbah Win. Oh, kurang ajar ke. Tinggal aku. Buka apa ora wonge Mondre? Enggak tutup. Oh, tutup kok. Nyegat ning kene penak sepur. Ya mau. Cuma turun ke sini. Lah kuwi Mbah Win, Dre. Bek. Ning ndi to wonge mau? Disusul. Disusul. Ya. Itu omahe balik. Mbah Win rono. Lah rambutnya kan ndi ngono. Ya. Kayak sipingku kayak nek ning kono kayak siping. Kelihatan di pantai kali. Kipan di melok. Ipan tak dulu. Pesanan wis Mangga. Mangga. Udang rambutan. Tak kayak anu sambel sih. Mantap. Tak maami sih. Bismillahirrahmanirrahim.
Maaf ya. Up nggih. Wah, goreng. Udang rambutan. Dipaham sik tawar apa ora wetengmu. Aku tak kei akeh kok gak tawar sanan. Panas. Disebul ya. Kebulan.